Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Hah? Lah iki markase ireng. Jebule ning kene kowe telo gosong iki. Aduh, Loh, sesek kabur kanginan mobile. Yo, senggel ro aku reng. lawan kucing sik. Nyakar ala keri. Ijo-ijo apa kowe? Wah, kupu-kupu rasa klepon. Hah? Wah. Kali yo kowe, rada ado ngono lho. Irengi nular ngerti ra? Lah iki layarmu akeh menir buka warnet kowe. Ya. Hah? Ambune. Ki ora entuk tok sing metu ki. Selain anase katut nek iki. Korletbot ngukur silet nganggo keyboard. Mas. Sini dong. Wah. Jenengmu sapa, Dek? Yanto, Mas. Modar we kapusan. Oh, calek kowe. Gak teli numpang wifi tanggane, wis ireng ra modal. Loh, rudale kok targete tancoplasku. Piye iki? Waduh, aku rong pengen mati. Dosaku isih akeh. Palaku ditimbang sekilo ora ono. Rasakno iki. Kurang asin sithik. Weh. Templekne terus melayu. Hah? Ngedot boba, jebule serintel. Misi berhasil. Aduh, tambah gosong aku. Ono pari dipangan wereng, tambah ireng tambah ganteng. Hidup ireng. Aduh. Klet. Aduh. Klet.